Assalamualaikum. Tonton terus ya Nada dan Dakwah Abah Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin, pengasuh Pondok Pesantren Wali Songo Sragen. Dan sebelum nonton, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah. وهزم الأحزاب وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومواله La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saderengipun kula matur kathah-kathah, monggo panjenengan sedaya kula ajak sareng-sareng ndedonga. Nyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Magayutan kalian wontenipun musibah ingkang melanda wonten Aceh. Kita dongaaken mugi-mugi umat Islam ingkang sedo dipun tampi sedaya amal kesaenanipun lan dipun paringi pangapunten sedaya dosanipun. Allahumma amin. Ugi kita dongaaken para keluarga ingkang dipun tilar. Mugi-mugi diparingi tabah, diparingi sabar, lan enggal pikanto penghidupan yang lebih baik. Allahumma amin. Ugi donga kita, mugi-mugi musibahipun enggal mandek, mboten sah berkepanjangan, mboten ular dugi pundi-pundi, nggih. Mugi-mugi negara kita enggal dipun paringi aman. Allahumma amin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. Bon, mugi-mugi donga kita dipun ijabahi dening Allah. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lho ngaten iki kadang-kadang nggih enten sing tanglet tok. Lho Pak, Fatihah mbok kirimno wong Aceh apa ya tekan gone.
Kira-kira dugi mboten, Bu? Insyaallah dugi. Ha nah, contone kados handphone niku cobi. Sinten sing gadah HP? Jenengan pikantuk bel king pundi mawon utawi SMS gitu, asal sinyale enten, nomere pas, dugi Pak. Lah wingine kula pikantuk SMS king Mekah. Ya kanca-kanca sing do tindak haji niku to. Kula buka handphone kula, Pak Ma'ruf nyuwun donga niki enjing-enjing kula badhe wukuf. Ngoten niku. Padahal Mekah Sragen niku tebih, apa meneh mung mriki Aceh, nggih to? Mosok malaikat ndak ya kalah karo handphone to, Bu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ingkang salajengipun wonten ing pepanggihan saat menika, monggo sareng-sareng kita mendhet hikmah saking musibah ingkang melanda wonten Aceh menika. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, perlu dipun mangertosi bilih musibah niku wonten kalane minangka ujian, wonten musibah niku minangka peringatan, ugi wonten kalane musibah niku minangka hukuman. Menawi musibah niku menimpa dateng tiang ingkang beriman, beramal soleh, mboten maksiat, niku namine ujian. Contoh, ngibadah tekun, gak pernah maksiat, lah kok oleh musibah, niku ujian. Diuji dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menawi sabar, tabah, insya Allah lulus. Badhe dipun unggahaken derajatipun. Allahumma amin. Kados lari sekolah niku lho Bu. Diuji kok lulus, munggah kelas. Diuji lulus, munggah kelas. Begitu seterusnya. Kita nggih ngoten, gesang teng alam dunya diuji dening Allah. Semakin kuat iman seseorang, juga semakin besar ujiannya. Kalau lulus, sabar, tabah, insyaallah munggah derajate. Allahumma amin. Mila Aceh niki nggih ngoten. Menawi menika minangka ujiane Allah, asal nanti orang-orang Aceh sabar, tabah, insyaallah Aceh nanti ke depan akan lebih baik. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dene sing nomor kali, musibah menawi menimpa dateng tiang ingkang beriman, beramal soleh, tapi tasih maksiat, niku minangka peringatan. Contoh, sholat aktif, maksiat tekun. Poso, ya. Mendem, ha-ha. Ngerti itu Pak? Kadang kan enten, Jumatan, gelem, gendaan, yes. Dilingne wong ora gelem gugu, nah akhirnya diparingi musibah dening Allah. Niku minangka peringatan, pepeling, kondang do sadar. Lah pripun carane menghadapi niki? Monggo segera reformasi, berbenah diri. Ngoten. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dene ingkang nomor 3, menawi musibah niku nimpa dateng tiang ingkang boten beriman, boten beramal soleh, hobine mung maksiat mawon, gitu. Sholat gak mangkat, ngaji gak gelem, jak ngibadah bantah, maksiat malah semangat, dituturi wong ya serapate nggugu, ah, nampi musibah, niku minangka hukuman, cicilan sekso, nek bahasa sakniki ngetrene ya, porskot. Lah pripun carane ngadepi? Monggo sadarlah, segera bertobat. Pramila menawi kita nampi musibah niku ingkang ngertos nggih kita piyambak. Apa ini ujian? Apa ini peringatan? Apa ini hukuman? Menawi musibah niku minangka ujian, monggo kita adepi kanthi sabar. Tabah insyaallah badhe dipununggahaken derajatipun. Allahumma amin. Ngaten nggih Bu? Nek niku minangka peringatan, marilah segera reformasi,
berbenah diri. Lho ngoten. Nek musibah niku minangka hukuman, ayo ndang do tobat. Ngoten. Menawi musibah teng Aceh niki nggih, nyuwun ngapunten, kula mboten saged ngarani niku napa ujian napa peringatan napa hukuman sing jelas ngendikanipun Allah, zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, anane kerusakan buh iku ana ing darat apa ana ing laut iku gak salah sapa-sapa ya mergo pokal gawene menungso dhewe. Lho ngoten Pak. Pramila kanthi wontenipun musibah wonten Aceh niki mestinipun ngemotaken dhateng kita sedaya Pak. Monggo mboten sah nyalahke mriku-mriku, introspeksi diri, berbenah diri, ngoten nggih. Maksiate ayo ditinggal, ditingkatno ngibadahe. Allahumma amin. Zaman maju akeh wong lakune keliru, ampun dok kaget lho. Duka delalah swara kula niki kok rada sae. Ninggal no tuntunan nuruti senenge ati, ana donya ati-ati lan waspada. Masya Allah. Enggak Bu, gumun sareng enggak. Masya Allah. Simak sareng-sareng syair kula. Masya Allah. Mangke mau selawat sareng-sareng di Pak Bung sing sakit ya.
Allahumma shalli ala Muhammad. Enak ge. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Jabi syair niku wau dicocok ne. Nyata napa mboten? Kalau orang sekarang banyak yang bangga dengan dosa-dosa. Oh. Nyata to ge? Misal niki wong tumindak dosa niku ora wedi, ora pekewoh, ora isin tapi bangga. Contoh nyolong konangan, diroyok masa. Lu dilebokno TV malah seneng, jare kondang. Gregetne to. Ya Allah. Mabuk sewengi 10 botol. Gagah le, lho ngoten. Gendaan sewengi 12. Lanang kok dilawan. Subhanallah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dene hikmah ingkang kita pendet secara umum, Pak, menawi kita ningali wontenipun musibah teng Aceh, napa? Begitu musibah terjadi, wong sak donya do geger. Lho. Mula terus ana istilah Indonesia menangis. Nek cara kula mboten namung Indonesia, dunia menangis. Ratus do nulung gitu. Ana sing ngirim pakaian bekas, ana sing ngirim beras, ana sing ngirim obat-obatan, ana sing bantu dana, ana sing dadi relawan. Ora mung wong Indonesia, Pak. Wong luar negeri do teko karepe dhewe. Saka Amerika, saka Korea, saka Inggris, gitu. Tidak pandang agamanya apa, enggak pandang suku bangsa mana, enggak pandang partai apa, wis pokoke kabeh tumplek blek do nulung warga Aceh sing nampamu sibah. Loh, mula hebat to kaya napa jenenge wong iki nek oleh kerepotan tetep butuhke wong liya. Rak ngoten, Pak. Mula ajakan kula teng mriki, ayo urip nok ngalam dunya iso rukun karo sepadha-padha, aja padha tukaran. Ngeten nggih, Pak Bu nggih? Kula sering matur to. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Man ahabba ayyub sato fi rizqihi wa yunsa'a fi atharihi falyasil rahimah. Sapa wonge sing kepengin dijembarno rezekine lan dipanjangno umure, kon akeh oleh padha silatur rahim, nyambung sedulur. Allahumma amin. Gampangane ngeten lho, Pak Bu. Wong ki nek sedulure akeh, panjang umure, rezeki jembar. Cara bodhone lah. Wong nek sedulure akeh kan golek-golek utangan yo gampang, gitu. Upama oleh kerepotan yo cepet oleh pitulungan. Pancen dulure akeh. Tapi nek diwalik yo kualik. Wong ki nek tukaran nyupetke rezeki yo nyupetke umur. Jajal sampean ra percaya. Jenengan mangke padu karo bojone lah. Ora gak ana rezeki mara. Jane ana tamu meh nyaur utang ning jenengan padu ya mulih neh. Lho Bu, gampang to. Jenengan padu karo bojo. Tangga ana undangan tahlil lho, jenengan gak diundang. Lah sing undang ya gak wani. Akhire wong sak RT mlumpuk to. Matur karo kiyaine, Pak Yai, monggo enggal dipun mulai tahlilipun. Wekdal sampun dalu. Lah Pak Kiai kan yo apal karo jamaahe inga ingu. Loh, iki fulan kok gak enek ketok apa lara, Kang? Anu yi, ngapunten wau kula sowan mriku ndek nembe geger karo sing wedok. Oh, ya wis, tinggal eno ya. Mesthi ngono. Mosok ya wis enteni sedhela. Lah lah. Tahlil ngenteni wong padu. Lah, bareng rampung tahlil, wong sak RT mulih untuk rezeki. Do nyangking berkat, alhamdulillah. Lah sing bar padu entuk apa? Nyonyor. Mula sing rukun nggih, Pak nggih.
Ya, rukun ya. Allah Muhammad. Rapi ngeten Pak Bu. Tukar. Ayo dok, wes dok. Tukar batu iku ra ana gunane. Menang lan kalah padha-padha dosane. Akeh no gone nyambung sedulur rukun agawe santosa yen cerah agawe bubrah rukun ring sepadha-padha dadekno urip barokah. Reksa tenan tumeka akhiring zaman yen pengen gawe katentreman aja do seneng tukaran musik lahara. Thank you.
Allahumma salli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kathah Pak hikmah ingkang kita pendet saking musibah Aceh niku. Ane nggih niku relatif dadi ya beda wong beda. Nek cara kula ngeten. Ingkang kita tingali Pak tenggene tayangan TV nika. Ana sing busuk, ana sing ilang, ana sing ketindian kayu, ana sing mlembung lan sak piturute niku kan namung jasad, raga, nggih to? Rohipun insyaallah sowan tengarsane Allah Subhanahu wa taala. Malah-malah nek pas ana musibah niku ndek agamane Islam mboten pas maksiat, Pak. Apa meneh kok pas ngibadah, insyaallah dadi syuhada, mati syahid. Allahumma amin. Lho ngoten, Pak. Angel lho mati syahid niku. Urung karuan kula njenengan iso mati syahid. Sebab mati syahid niku mboten saged dijaluk, mboten saged dijarak. Aku engko keprukan watu ya ben mati syahid. Ora iso. Malah sangit. Na'udzubillahi min dzalik. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lajeng pelajaran apa ingkang kita pendet saking peristiwa niku? Mestinipun nggih kita sadar. Lah iya. Jasad, raga, ganteng, ayu, gagah, tapi nek mati kok ora ana ajine. Lho ngoten, Pak. Terus akhirnya kita sadar, nek ngono aja mung nguplek-nguplek raga, aja mung ngrumat jasad nganti nglalekno roh. Sebab nek wis sedo, jasad bisa musnah, tapi roh yang akan kembali sowan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Paham, Bu? Insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mula nek nyawang wong ya cuma mbok delok jasate, rogone, kecelek, Pak. Rohanine ngoten. Masyaallah, wong kok ayune. Alah. Ayu wong ya duwe silit kan. Entote ya ga enak. Ayu kan nek enom tuwa ya wis malah medeni, nggih to? Mula bahasa kula ngeten. Uripno dunya iki ya aja mung penampilane, ning ya pengamalane, ngoten lho Pak. Aja mung gagahe, ning ya ngibadahe. Ora mung ayune, ning ya tekune, ngoten lho Bu. Dadi imbang. Jasmani butuh sarapan, rohani butuh santapan. Jasmani butuh sego, rohani butuh agama. Jasmani loro butuh obat, rohani loro butuh nasihat. Oh. Walah kileh ngotak atik ya angel lho, Pak. Lho tapi bener to nggih? Mulai ibu hati-hati. Awak diopeni rina wengi, adus dina ping 5, sabun gonta-ganti, kelek mbok semproti nganggo Rexona. Gelange sak renteng, kalunge sak rantai sepur. Yuh. Dina-dina pupuran, dempulan, nganggo aisido. Klambi direwangi mendring. Ya Allah. Urung lunas wis njenggo neh. Tapi nek ati gak dipacaki, oh, berbahaya. Betul. Na'udzubillah min. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula terus kemutan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahiyal qalbu. Sak temene ing dalem jasate manungsa niku enten getih sak kempel. Menawi getih sak kempel niku wau sae dados sae sedaya jasad niku wau. Allahumma amin.
Tapi nek getih sak kembel wau kok rusak, ala. Mongko ya rusak kabeh jasad niku wau. Lah getih sak kembel niku napa? Nggih menika ati, ngoten Pak, Bu. Mula kula sering ngasi conto. Atine menungso niku ibarat kendaraan nonton mesine ya, Pak. Contoh nggih sepeda motor. Senajan wujute niku sae, cete mengkilap, anene mesine rusak. Ya minal maceti. Wal mogoki. Wal mlepeki. Wal nyurungi, ngoten lho. Tiang nggih ngoten niku. Senajan wujute tampan pawakane gagah jangkrak ganteng bagus nek wedok ya ayu ceking semok bahinol alah bangkok tapi nek atine rusak ya mlepekan jak ngibadah bantah jak ngaji mangsuli jak salat ora mangkat dijak ngamal malah ngomel nek maksiat malah semangat kandhani wani digetak menteleng, diundang ra teko, ora diundang resula. Roh-roh ngetengi anake tangga. Masya Allah, pancen ati rusak. Nauzubillah min dzalik. Beda nek sepeda motor niku senajan ya mung wujute ora patek memper, ora patek mbejaji, ane wong mesine waras kok, Pak. Guenjot ya ren jerantal ngoten mawon. Munggah gunung siap. Mesine waras kok. Sami to nggih. Wong iki senajan bebasan elek rupa mlarat bondo, Pak. Nek atine waras, oh ya jrantal ngoten mawon. Maksude ngibadah ya ora wegah. Salat ya mangkat, ngaji ora lali. Lho, sedekah nyah-nyoh. Alhamdulillah. Yo ngoten lho, Pak. Wong atine waras kok nggih. Mula tiang Jawi niku dadi pakulinan. Umpama ana anak pamit, "Bu, apa nduk? Kula badhe budhal sekolah." "Ya, sing ati-ati lho ya. Mending ngoten. Ati-ati, sing dipesen atine, Pak." "Pak, apa le? Kula badhe ngaos." "Ya, ati-ati lho ya. Mesti ngoten." "Apa ana wong pamit tok, Pak? Apa le? Kula badhe budhal sekolah." "Ya, mung sing dengkul-dengkul lho ya." Apa sing tungkak-tungkak lho le, mboten enten. Mesti sing ati, ati. Paham niki nggih? Bapak Ibu jangan kemana-mana. Saya segera kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Enggak, Bu. Diselingi syair kados biasane. Mangke mau selawat sareng-sareng nggih, sing saged nggih. Niki lagu lawas kok. Lah nek gak tak akal ngene lek ngombe ya apa, Bu? Nggo niki cara TV iklan riyen. Lagi grup Nirvana kok malah ndomblong. Ayo. Diundang kok laren suwe men. Wah. Diunduh-unduh dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Aji memang lusok, munggo pangeran.
di pekerti ne tindak tandu ing sak berdinane tindak tandu ing sak berdinane Muhammad. Rapeng ngaten. Rupane ayu ora mitu besok uripe bakal dibelenggu senajan wonge tampan ran duwe iman kapitunan ayune rupo nek atine ana faedah apa urip tanpa guna faedah apa urip tanpa guna musik Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, mriku kok mboten mau selawat to? Ayo to Pak, Bu, selawatan bareng-bareng kaya biasane nika lho. Iki lagu lawase lho. Sing selawatan tak dongakno muga-muga ndang iso haji. Amin. Sing gak selawatan ya muga-muga gak apa-apa. Senajan gagah. Ayo dok, wis. Senajan gagah bandane tura ora ngibadah uripe susah suke melarat ujian tumrap wong iman mungguh pangeran sing suke loman sing melarat driman ya iku uang sing beja temenan ya iku uang sing beja temenan musik ya Rasulullah Na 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 na
sholli ala Muhammad. Bapak ibu ingkang kula hormati, malah wonten keanehan nok tenggene Aceh niki. Mulai enten sing ngomong, musibah teng Aceh niku pancen aneh, tapi nyata. Lho aneh tenggene apa? Cobi bapak ibu menawi mirsani tenggene tayangan TV niko. Ya Allah. Hotel dadel duel, pasar bubar, gitu. Sekolahan berantakan. Ning masjid kok selamat? Lho niki cobi. Gitu. Lah wong-wong sing do ngungsi tenggene masjid niku selamat, Mak. Konon katanya ketinggian gelombang ini mencapai 25 meter. Gulung-gulung-gulung lho bareng teko ngarep masjid kok banyune tenang, gitu. TV kula gambare ngoten niku kok. Nek TV-mu ora ngono, Bu. Oh, ya TV amoh. Allahu sholli Muhammad. Bapak ibu ingkang kula hormati. Lho, kula njenengan mirsani ngoten niku ya aja mung masyaallah ngono tok ya aja. Niku enten pelajaran ingkang kedah kita pendet, Pak. Nek cara kula niku ngelingke kula njenengan, Pak, Bu, khusus umat Islam. Ayo, sapa sing pengin slamet uripe, ayo mlebu ana masjid. Ngoten. Mpun to, umpami jenengan susah wudu mlebu masjid, meneng tok ning masjid ku lho, Bu. Ning ati wis tenang. Apa meneh kok nganti mbok niati iktikaf, gelem zikir, oh tentrem ning ati. Loh, hebate masjid iki ngoten niku. Jenengan diuber-uber utang mlebu masjid, selamat, Pak. Sopo sing wani nagih utang ning jero masjid? Lah, contoh sing cetha, Pak. Jamaah haji Aceh niku lho, selamat, nggih to? Nggih. Ya delalah budale kok ya kloter pertama, jajal lho. Jadi seminggu sebelum terjadinya musibah, jamaah haji pun budal. Lho ngoten ra ya kersane Allah to, Pak? Nggih. Oh, kloter pertama niku nek wong haji, Pak, jujuke teng Madinah. Nindakke salat arba'in kirang langkung nggih, 8 dina lah. Teng Masjid Nabawi. Loh, nek pun cekap lajeng pindah teng Mekah. Do tawaf sa'i. Lho niku teng masjid apa? Teng Masjidil Haram Mekah. Bapak ibu ingkang kula hormati. Salat niku perintah Allah Subhanahu wa taala. Saking pentinge, Pak. Anggenipun maringaken wahyu kan mboten lantaran malaikat Jibril. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditimbali langsung ngadep tenggene dhuwur langit sapitu mriko. Rikala Isra Mi'raj. Lah tindake Kanjeng Nabi nggih saking masjid, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lho, Pak. Won pokoke hebat-hebat masjid niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila monggo masjide direjakno kangge salat berjamaah. Ngoten nggih, Pak, Bu nggih? Cocok ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala tenggene surat At-Taubah ayat 18, Pak. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamash shalah. Wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sak temene sing makmurke masjide Allah yaiku wong-wong kang iman marang Allah lan iman marang dina akhir, gitu. Lan wong-wong sing padha jumenengake salat, sing padha gelem bayar zakat, lan wong sing ora wedi marang sapa wae kejaba namung dateng Gusti Allah. Mula wong-wong sing kaya ngono iku termasuk golongane wong-wong sing padha oleh pituduh Allahumma amin.
Amin. Bu. Salam. Ibu. Salam. Allah kemayune. Salate nggih, Bu. Ampun sembrono nggih. Jamaahe nggih, Pak, Bu nggih. Nah, sakniki kathah masjid gede-gede do sepi jamaahe kok. Na'udzubillah mi. Yo nek pancen kepepete pet. Aduh masjid yo teng musala to, Bu. Nek ra iso nang musala yo pokoke nang ngendi nggon salate diusahakno berjamaah. Senajan wong loro, imam karo makmum, ngoten. Sering to kula aturaken dawe Kanjeng Nabi, salatul jamaati afdalu min salatil faddi bi 27 darajah. Salat berjamaah niku luweh utama dibanding salat ijen tikele 27 derajat. Alhamdulillah. Tapi wong kula piyambak ngomong ngeten nggih, mboten saged nglakoni ya, Pak. Mosok kula kan jamaah tenggene masjid kula terus apa ya iso wong kula tukang lunga ngeten iki. Nek jare Gus Dur malah PLO. Sering kok Gus Dur niku rawuh tenggen kula to. Nate ngendika ngeten. Jenengan kalih kula niku PLO yi ngeten. Lah kula kan matur, napa to Gus PLO niku? Pasukan lali omah. Lah kula niku kadang-kadang subuh mencih ten nganyuk mriko. Kok nganyuk? Nganjuk. Tapi nggih, kula usahane Pak, ya senajan wong loro berjamaah kula, paling ya mung karo sopir niku. Ya untungnya supirku kok lanang, jadi gak tahu men. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak ibu ingkang kula hormati, enggak selingi syair yen. Kula enggak ada syair, judulnya Eling Salat. Ayo rebana nih, tampil meneh. Ojo ngantuk, sopo kok ngantuk ini. Wow. Neng panggung kok ya iso turu. Eleng sholat mas, lagu ini mas. Ya, mungkin mau sholawat gitu guys, sarang-sarang guys. Gampil nih kok. Allahumma sholli ala Muhammad. One, two, three, four. Sholat subuh, supaya tak sembah.
ojo ojo lali sholat subuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Namo mekatenah ingkang saged laturaken masalah mendhet hikmah saking musibah teng Aceh niki, mugi-mugi ndadosaken kawigatosan kita sedaya sehingga saged ningkataken anggen kita ngibadah dhateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.